Yo Pak Seno barang yo kudune tanda tangan. Dadi nek entuk saweran ki aja dijupuk. Pawane 200 yo sinden dine 200 aja 50. Motong ngono wae motong. Motong apa? Wong urung saweran urung komplit. Iki duwit di ncanceh iki duwit ya lumayan ki nggo mangan sesasi nek aku sedeng iki. Kayak kono engko didum sinden-sinden. Ya engko didum sinden-sinden. Iblis ki ora. Matur sembah nuwun iki kula pun ditimbali wonten mriki saking sowan wonten Ulan alun-alun Klaten. Ulan-ulan piye? Alon-alon. Rasa kesusu sing baku kowe iso basa Jawa sing alus apik wis nyenengke. Ning rasa kesusu ya. Terus dalam acara apa? Dadi kowe men ngerti. Nggih, dalam acara niki wae kadosipun peresmian gedung inspektorat nggih. Gedungipun sekawan, papat sekawan ya. Papat niku sekawan ingkang napa niki wau napa kula ngemirengke ingkang wonten ngajeng wau kadosipun. Ngajeng mau wonten napa naminipun wonten kecamatan gedung kecamatan Kemalangan kadosipun terus wonten gedung informatika nggih Kominfo nggih kadosipun niku kalih sekretariat DPRD Klaten niku nggih kalih niki inspektorat niku sing paling larang dhewe nggih mugi-mugi nggih kula pangajeng kajeng kula pangajeng ngajeng terus ora arep tak penerke terus ora momen kowe ajar mikir kok ya panjenengan kula mugi-mugi nggih sedaya mawon ingkang bekerja aparatur sipil wonten inspektorat nggih saged bekerja maksimal saged bekerja sama kali kepala dasipun desa-desa nika apa? Kepala dasipun desa-desa kok maksudnya ndas desa iki piye? Kepala desa ora sok tak tambahi ndas. Nggih, basa Jawanipun. Kepala iki? Kepalanipun desa-desa. Nggih, mugi-mugi saged bekerja sama dengan baik. Amin. Wau nggih sampun tanda tangan fakta integritas semoga dapat mencegah dan memberantas korupsi. Amin. Nggih. Kuwi apa kuwi jenenge? Fakta integritas. Integritas ya apa? Ya kuwi engko dadi berjanji sebagai kuwi berjanji DF berfungsi sesuai peraturan perundang-undangan dan DF berjanji dinggo ora korupsi ngono lho Pak. Oh ya aku untuk melakukan tugas dengan baik. Jenenge apa? Fakta integritas. Fakta integritas. Ya Pak Seno barang ya kudune tanda tangan. Dadi nek entuk saweran ki aja dijupuk. Pawane 200 ya sinden dine 200 aja 50. Motong ngono wae motong apa? Wong urung saweran urung komplit. Iki duwit di ncanceh iki duwit ya lumayan ki nggo mangan sesasi nek aku sedeng iki. Kayak kono engko didum sinden-sinden. Ya engko didum sinden-sinden. Iblis ki ora. Apa ngurung disenggol urung diitung kok wis disebut. Lah ya duit dibuang-buang, duit berguna. Lah salah tok lokke wong aku ora tau motong kok. Oh iya denane, carane talang teles. Apa? Talang kuwi teles. Aja nek iso talang ki aja teles. Kepare. Nek pancen bantu ya bantu lahir batin. Aja duwe pengarep-arep apa-apa kuwi ora apik, ora becik. Leres menika. Ngono. Wah, niki nek menawi Bu Bupati saged wonten mriki dipersani seluruh dunia lho, Bu. Dadah. Iya. Oke nembang kalih kula nadyan kula radiedan tapi kula mboten brakot kok. Dek sadar dhewe dek. Iya, suwe-suwe sadar dhewe nek rada edan. Iya. Nggih, matur sembah nuwun. Mugi-mugi saged kasembatan. Nggih. Matur suwun ya. Karo apa arep ngaturke apa? Seneng kowe sowan ning kutha Klaten kene. Seneng banget niki. Saiki mulai nyenengke, luwih nyenengke meneh. Wis ora ana apa perbedaan antaraning gaya Jogja karo gaya Klaten. Nggih, mboten wonten. Nyatane awak dhewe suwan mrene sing nonton yo akeh yo nok sing iso nampa gagrak ngayojo iya luar biasa. Padahal niki pusat seniman nggih Pak niki, seniman klasik napa mawon wonten mriki. Heeh, dalange yo apik-apik. Dalang kathah seniman seniwati. Pengendang, pengrawit yo luar biasa. Ya mula Klaten ki
anu apa jenenge ana dalang apik, laris mesti asale saka Klaten. Oh iya. Mesti darah Klaten. Pak Seno wonten darah mriki nggih. Ana, asline aku ana ning aku ora iso ngurutke. Malah ngaku-ngaku. Ngaku-ngaku cengelmu iki domong. Aku cerita tenan kok. Oh iya tenan. Ana Mas Kasim kuwi lho. Nganti aku mbiyen tau tate karo Suwargi Pak Dikesdik kuwi kowe dolan ning soran. Wong kowe iki janjane ora dalang yoja. Sing yoja ki ming sandhangamu ru keprakmu. Nek getihmu iki getih Klaten. Klaten. Lho ning aku rung sempat sowan, Pak Dhewe sedo. Lah, aku nyuwun prisa karo Mas Kasim kuwi. Mas Kasim ora iso nyejarahke. Mergo kuwi ya bodho. Ora. Iya. Lah aku ya ora ngerti. Ha padha aku ya. Ning asline ana tenan. Wonten mriki darah Klaten. Makane ya saiki kaya ngene welok tenan yo. Welok tenan piye? Ya kondang kaloko. Wis kowe nek ngomong aku melu bunek sa. Kondang keloko. Iya. Lah dhek ya pinter basa Jawa. Biyen ki S1-ne sing diangkah ki jurusan pedalangan. Lah mula terus sowan ning nggon aku utawa rawuh ning nggon aku takon karo aku, "Pak, saya itu seneng wayang. Saya ngambil S1 isi Yogyakarta jurusan pedalangan." Lah kowe arep ngopo? Wis, arep mayang. Arep mayang cetha kalah karo sing wong lanang-lanang kuwi. Wong saiki wayang ki kudu ngerti apa jenenge iki suarane iki kudu pas karo wayange. Nek wedok ki ya pancen ana sak ngertiku dalang wedok ki sing kaluka ki Suwargi Bu Harni Sabdowati saka Sragen. Iya, kuwi mergo suarane gedhe. Gedhe ya. Bu Harni ki seneng udut. Mula kowe udut to. Aku ya ngono. Nek udut iso gedhe apa? Iso. Udute iso gedhe. Anu apa? Suarane iso gedhe. Iya. Oh iya, ngono sing marai. Berarti nek Pak Seno udut langsung gedhe. Lah ora. Maksude nek wong lanang wis ora usah dadak udut, ora usah udut ora apa-apa. Iya, ngono ya mah iya. Terus gagal dhek ora gagal ning lulus ning ya mbuh le ujian piye. Lah kok S2-ne njukuk psikologi. Oh. Psikologi ngopo sak kok njaluk psikologi? Lho aku pengen neliti, Pak. Neliti apa? Psikologi iki neliti wong edan-edan. Lah sing arep tak teliti dalang-dalang kuwi. Lah kok dalang tak anggap edan, omong dhewe, diwangsuli dhewe, nangis dhewe, ngguyu dhewe. Seprene iki dhek dalam rangka neliti aku no. Oh. Nah iya, pi objekku sing paling edan berarti Pak Seno merkane. Dadi objek penelitian psikologi. Ora masalah pokoknya. Tapi rapopo matur sembah nuwun nggih Pak Seno awet panjenengan menika marake kula saged S2. Penelitian S1 nggih Pak Seno, S2 nggih Pak Seno. S1 tentang Pak Seno sing tentang dalang, terus ngerti nek Pak Seno kentir, terus aku njupuk psikologi ben coba engko menawa nek aku njupuk tesis nggo ngobati kentire Pak Seno. Ngono jebul ya tetep kentir ya rapo. Jan kudu seniman kudu kentir, aku yo kentir. Soale nek ora satok tambani sing jeneng dalang kuwi iso nambani dhewe. Sing jeneng dalang ki duwe kekuatan yang luar biasa. Oh, sakit to, Pak? Kok canggih? Domongi ora percaya. Wong aku ki carane piye? Lah aku ki kerep kok ditekani wong do njaluk tombo wong edan kuwi. Bener kemana sakit ngaten niku? Iso. Piye? Nambani wong edan minta dudui. Iki apa? Jam. Nah, langsung mari. Wih. Canggih tenan. Tenan. Lah mari wong ngerti dhek nek kuwi jam. Iya. Oh iya ya. Nek tak tutuki iki apa? Lemper. Edan kowe. Nek iki apa jam? Mari. Wis tak anggap mari takon nggo bali. Iya. Bener ya, Mas. Iya. Dadi rasa datang modal psikologi kabeh wis lancar. Ngono ya. Heeh. Ayo karo ditembangke podang kuning. Ya. Ngoten Pak Tatin. Oh iki panyunane engko Mbak Tatin akeh sing arep nuwun. Ya. Podang kuning malih. Mbak Tatin kok gampang. Ya. Mbak Tatin kok digoleki sing goyange hot mesti wah. Iya, mergo lagi nganu no, in wonge. Ya. In. Ngagam tawange. Heeh. Nadyan wujud mung peksi. Lah akeh lho sing ngrasani. Nek omong kagok nek nembang kok penak. Iya. Ngono ya. Lambuk kuwi celake ana apane kuwi. Ya belajar artikulasi ngono lho. Nek nyanyi basa Inggris kae ya wonge gleleng-gleleng kok mergo ngapalke. Heeh. Padane kuwi yo ngene, tapi nek ngomong ya bletetot-bletetot. Bletetot-bletetot kuwi piye? Terus
Eno alus manis tur mrak ati. Lah iki eneng sing nyuwun meneh. Sa. Napa, Pak? Ya, nawala ning lumantar WA. Ya. Selamat dan sukses atas peresmian gedung baru kantor Inspektorat Kabupaten Klaten. Semoga dengan gedung baru meningkatkan pelayanan dan pengawasan. Oh iya. Nyuwun gending sarung jagung Mbak Elisa. Wah. Salam hormat kagem Ibu Bupati Ibu Sri Mulyani saking Tristianto Karangdowo. Oh iya Klaten. Siap lanjutkan. Matur sembah nuwun. Dibaca komplit nggih Pak Dalang. Nggih, kula baca komplit. Saweran kagem Mbak Elisa. Pira? 2 juta. Oh iya. Wah, 2 juta. Nggo Pak Seno? Ora ana iki mung saweran nggo kowe 2 juta aku senengane. Kok tumben jujur ya? Biasanya 2 juta iki sing 1 juta nggo dalange, sing 500 nggo wiyaga 500 nggo sindene. Nah iki tak waca komplit. Aku bengi iki ora arep ngapusi aku. Iya. Arep jujur aku, du sinden 2 juta. Oh iya. Matur. Oh tak yoga 1 juta. Oh iya. Wis kok gampang. Tok talangi sik ra. Pak Tris niki dalange diparingi nggih. Rasa, wis rasa tok jalukke aku wis di rejekan wis seneng kok. Oh nggih. Niki diganti napa mboten? Rasa terus podang kuning kok apa jenenge sarung jagunge dhewe. Ya. Wes menggon kula goleki si podang jenar neno ibu bunga henga tiku neno nyanding bisa dadi tombo ya iki malah arep bubar we rampung limbukane ana layang meneh saka sapa saking manajemen Apri Mimin. Oh iya cah iki ya do ngopo nyuwun lagu Liwung. Oh nggih, matur sembah nuwun. Ya, engko diaturake dadak nggodit barang ki ya ngopo. Iya. Ora apa-apa, dadak nggodit ki aku ora seneng. Ya tetep tak tampa. Nek karo kaya ngono kok mesti. Ayo Mbak Tatin. Ya, monggo jumeneng ya. Mbak Tatin menko ngaturke apa lelagon? Ya. Nggih, Mbak Tatin. Ya wis jumeneng iki Mak. Iya, iki soalé sinden sing gawat kliwat ya. Lah napa lho? Wingit kepati-pati ora kena dipidak wewayangane. Nesune gampang le angleh angel. Ya, ya wis ora dadi ngopo. Iya. Ya, kowe piye ngopo arep ngaturke apa? Mboten napa-napa, mung ajeng sugeng dalu tok. Karo? Paling jenengan. Lho kok karo aku ngopo? Aku ora butuh tok sugeng dalu. Lah kula melu jenengan lho. Lah kan dipresani pun aku nek tekan kene ora ditimbali karo Bu Bupati ora bakal tekan kene. Lah nggih ning ayo sugeng dalu karo Bu Bupati. Nggih urut sik. Urut sik ya dhuwure derajate dhuwur kono karo aku. Sing bayar aku ki. Mangke nek jenengan ora di nomor 1 ki ya nesu. Lah piye to kok ngewohke iki? Aku ki tau nesu kapan to, Tin? Aku ki wonge sabare kliwat ukur lho. Iya. Mendina nesu ra aku. Hah? Mendina. Aku ngeyel kok. Nek ora ngeyel ya ora tak nesoni. Wis gawe karo Ibu Bupati Ibu Haja Sri Mulyani. Sugeng dalu Ibu. Nah, Ibu Sugeng lenggah. Lah, Ibu Bupati ora mung Ibu, ngono ora. Lah nggih pun ngertos nek Ibu Bupati. Jenengane ngerti apa ora? Bu Sri. Bu Sri sapa? Mulyani. Oh iya bener. Iya. Tumben. Iki rada bolong. Biasane Bu. Ora rada bolong nek Elisa iki rada sengak. Dadi kowe dunekke goblok wong tumben ngono. Biasane kowe ora gagas sing nanggap, ora gagas sing nimbali sapa watana ana pangan biasane kowe. Iya.
Ning niki wae dereng maem e. Dereng maem. Nah, ngilang. Lah wi angkringan kuwi apa ora di aku dereng mangan wi tes telu lho pas go kucing. Ndi ta? Sapa? Kuwi go kucing telu ya ngomong dereng mangan. Lah aku nek mangan 5 lho, nek 3 iki berarti urung kanggo makan. Ya mulane we dionekke bakor brand. Pangan sego kucing ya 5. Wong nang kono sing ngonekke aku. Ya, ki Mbak Tatin iki mau disuwun saka manajemen Mbak Apri, Mbak Mimin. Nggih, napa? Wo, lah iki malah ana tulisane kalian Bu Prastiwi nyuwun liwung. Heeh. Nyuwun liwung karo sisan bae nok kuwi wong loro kon nyanyi sisan. Ya. Ya lewat Kakak. Ayo Mbak Apri. Yo yo. Oh penontonnya wis do ayo iki. Kowe tak njloki lho, Mas. Nek ndekem nang kono. Ayo. Yo Mbak, yo Lek Kimin. Heeh. Ayo Mbah Men. Mbah Men. Ayo ndang ceket-ceket Pak. Ah, wong biasane yo nang Pak. Wah ganteng tenan nek ngene iki. Waduh. Kok ora kaya biasane. Ketok lanange nek. Ketok lanange. Aku nek ketok lanange wedi aku sah. Jangan ngadoh ya. Aku nek biasane cok cipika-cipiki nek iki kon yo lali bareng. Aja dipadake nek gelungan. Lah iya, mulane aku wedi to. Iya. Sugeng dalu Pak Seno. Wah, suarane gede jebulene, Pak. Ya gede wong lenang ra ketang sakdele ya gembol kok ngono kok. Sugeng dalu Mbak Tatin, De Elisa. Sama jatuh hati. Ane ya, maco ya. Maco jebulane. Aku ya iso. Tapi Coba. Kendali di Arisa. Rawangun. nek kowe lanangan tetep ketok wedok ya. Matur Pak Seno nyuwun pangapunten mboten ngrahapi kanthi saya panjenengan menika Mimin mboten saged melampah nggih. Mergo kehamilannya niki sampun menginjak 6 bulan dados mboten saged men awet kandungane mergi nglairaken putra panjenengan meneng omah ndak kudanan. Niki sing mangkat Masne Mimin niki Sukimin sing melampah Pak. Oh, Mimin teng omah. Mimin ten omah. Hamil 6 bulan. Nggih. Kalih kula niku. Nggih. Kula mang pacul sirahe Mimin. Men modar ngisin-isin ke. Kersanipun wonten generasi penerus ngoten lho dalang Klaten menika. Terus saking Yojo ngoten. Men ana anu persilangan ngono. Nggih. Turas Klaten karo Turas Yojo ngono. Nggih ngaten. Oh ya wis muga-muga lahir kanthi samar. Amin. So nek lahir aku kabarono ya. Nggih dikabari ngoten. Idake ndase bayine. Bulane dalange ya doyan. Doyan dengkulmu mlocot. Ameng lambene Sukimen kok tak percaya. Aja tak genengi mesake wong wedok nang omah kek garbini burung diakoni bojone mesake. Jenenge ya wis ana ta? Wis ana. Men mbok cangkeme iki sing apik ora. Lah Iki ngono kuwi menjatuhkan Pak Seno, mosok Pak Seno doyan. Member kok. Malah member. sugeng rawuh wonten Kitha Klaten bersinar nggih. Kitha 1000 candi, Kitha 1000 umbul, Kota 1000 dalan. Dan bentar lagi Lumbung mau pangan. dibikin bunga itu loh, 1.000.000 bunga. Sejuta bunga. Oh, sama Ibu. nggih. Tapi bang-bang kene ning kono. Bang kene. Nah. Nggih. Ayo anu liwung. Ya, diaturake. Pangapunten Ibu Bupati menika putra-putrane nyusul. Bangane tetek ya, Le. Ya ora pri. Iki nek ngendika kaya ngono ki malah ngundur ngetok-ngetokke sampean ki aja sok ngendi. Wong ora tahu. Justru Anda itu mengangkat derajat kaum minoritas. Iya. Lho tenan Mbak Apri, Mbak Mimin ki mengangkat derajat kaum minoritas. Sampeyan iso berbudaya, berkesenian kaya ngoten niku luar biasa. Nek perlu kanca-kancane dijak berkesenian, berbudaya. Dintas saka pinggir dalan. Oh, Pak Seno matur nuwun. Pimpin Pak Seno matur nuwun. Arep kegawa nek. Arep kegawa. Arep aleman. Arep kegawa. Kumat. Lah ayo instingnya mengatakan. Nggih, monggo dipun aturaken liwung. Ya. Matur suwun, Mbak. Mbak Apri matur nuwun nggih, walaupun di wah sampeyan niku nek karo sedulur jan. Iya. Nggih mumpung ten Klaten lak ngaten. Seneng tenan. Kula saged kados mekaten menika rak saking dorongan panjenengan. Nggih. Nek neng Klaten ya disengkuyung seniman dalang Klaten, seniman kabeh Klaten. Oh, nggih. Ning Ngayuja disengkuyung Pak Seno lan kanca-kanca dalang Ngayuja. Nggih, sampeyan sakniki wis glelek jakete we kulit. Iya. Kulit melinju. Ayo.
Menika bupras mboten sekalian. Kalau request Lah ki bupras ki yo regane jenengan pung. Aku lagi arep ngelokke mimine. Berita apa? Jakete kulit melinjo, melinjone dikletek. Kletek dikapake ora. Yo, monggo. Oh ya, Mbak Prastiwi. Monggo bupras nggih. Men maju Mbak Yuku iki. Wong wau pun rasan, peh aku ku sing den tuwa arang-arang dideke ngoten niku. Ampun sok ngoten niku Pak. Monggo Bu, monggo. Monggo. Kula nggih sok ngedeke niku. Oh. Aku pokoke ora arep omong nek karo wong siji iki. Hari iki lambene wis ra ndek kampas rem. Namune omong celekap-celekap mbuh ngarepe iki ana sapa ra dong wis. Maksude ngedeke Mbak Mimi. Oh iya. Kula hasrat tembasan. Bagus ya. Mbok nggih men wonten lho. Apa rumasamu kowe nek ketemu ning Yogyakarta rak nyandang Jawa terus. Saiki deloken lho. Bagus tenan. Mas Sukimen asline kaya ngono kuwi luar biasa, kaya artis tenan. Ngampil astanipun, Bu. Nah. Waduh aku. Deg-degan to, Bu. Nggih. Bales no Bu, tangane bales no. Tua kesih fungsi e. Bu. Ah, wis parah tenan. Yo, ayo diaturake. Mangga. Iki ndak kekompleten. Sa kowe nganu mundur Oh, nggih, siap. Kowe leren ben loro wis. Lho kowe ngapa kok mundur dhuwur? Jare kon mundur. Orisa kok. Oh. Elisa. Elisa. Heeh. Iya. Kleru. Ya. Ya. Penyanten nginggil mboten napa kersane ketinggal saking wingking. Oh nggih. Ngece, Mas. Jenenge ngarep nek aku kerdil to. Iki ndek paguyuban ya ora. Menapa? PSSS ki ya kuwi. Napa niku, Pak? Paguyuban sinden 150 cm. Monggo, yo dados ya.